Kakang Nurdo. Menapi? Ndoro dasih rantamaning manahipun ing rayipun Manikmaya. Jumbuh kanan menapa ing sampun aturaken. Dalah. Walah cocok cocok panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah. Titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing kayiwangan. Ning niki napa mboten klentu? Ingeng minggah menika mboten pangling menika rak pono kawan titah nun sewu ingeng asor derajatipun namung pono kawan derajatipun namung titah sewantah namung kawula lah kok derajat-derajat minggah wonten ing kayangan monggo tanpa tanglima ingeng saderengipun Kakang Rodo menapi nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Kakang Rada katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian ponokawan ingkang sowan. Ah nggih, adhikira kula semanggaken. Ponokawan Petro padha kanthi raharja sak praptaniro ponokawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene demawain tawang-tawang. Lenepatno ing tulamanu sipulun. Kemareng kula ngaturaken sembah, sumengkeming mahabekti kula kunju. Iya ya ponokawan ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Dra. Sing nukokke kowe bersikap sapa? Bapak. Ikete? Bapak. Aku tak bali nang omah ya, Truk. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kowe disandangi. Apik kaya ngono kok mbedak-bedakke Semar aku blas ratu kok ke apa-apa mung disangoni training abang. Iki cetha nek Semar ketok nek areng ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko none bapak. Ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko? Ah, semo semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit. Aku celuk lambi meng nganggo kathok training abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mule Semar tak ajar. Lho lho. Aja ngono to, bapak iki bab bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup kudu nganggo korden. Anggemmu ndasku sak genthong ya. Kok dadang nganggo korden? Ha wong ukuran iket kok 86 iki sirah apa? Uteke gedhe. Kono kawan Bagong, wonten dawa, panjenengan sinten? Lho lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene, muridé sapa? Sik, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak asa kuwi somong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik, Mas Manik, Mas Manik. Manikmaya. Heh, Mas Maya. Manikmaya komplit. Hei, Bagong aja sembrono. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita iya. Sekarang kaya ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada, kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrono Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko nang nganti kowe iki tumindak sing ora prayoga ning kayangan, kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Diwasa aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngonek abuh karemu lho, Gong. Asik. Lho. Kok malah asik ora? Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Kono kawan Bagong padha rarjo sak prap taun nira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane, Tru? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Ah, kowe iki kita. Oh, berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng? Ora.
Ngene, tak dari wis tau neng Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Riko. Oh iya, berarti basane dewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestu ulun tanpa nono Bagong, Inyong tanpa. Tangan telur ras, goblok sana. Riko, Riko. Biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Mengestunipun pukulan Bathara Manikmaya. Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong, ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Dul. Heeh. Pengestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, pukulan. Iya, iya. Prayoga nunggun kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya, Bagong. Iya. Podho-podho. Aku malah wedi kok ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petro Kanthong Bala padha raja sak prapta kita. Maestunipun ing pulun rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa, maestu ulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ning kasantosan. Dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Dora Narada. Dewa kok kaya jog dengkulmu kowe. Pengestunipun pukulun Bathara Antarada. Wilujeng bekti kula konjuk pukulun. Ayo ulun tampa, ngesti ulun tampa ana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu kula. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ya, Tru. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundang iki wae, Tru. Dengkul kita. Petro iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok Kaum. Petro Kanthong Bolong Padha Raja Saprapta kita. Sang Hyang Pikrun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro pangestu lan tampanana, kula pun dinggo jimat paripe. Bagong Padha Raja Saprapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal e dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Ngkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasino pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasino Indra. Dudu ning Bathara Indra. Cip cip dengkulmu. Konjur tekan cip barang. Ta-da-da-da-da-da. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Kaca aku bingung tenan itu. Aku sowan dewae bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepunge. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petro padha kantir harjo sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Iki nek kleru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Ndrayama Dipati pukulun bekti kula kunjuk. Iya, Petro ndak tampa. Bagong Padha Raja sak praptamu. Wilujeng nering sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Iya, Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nene nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk Padha Raja sak praptamu. Manjenipun pukulun penyarikan wilujeng. Bagong Padha Raja sak praptamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane meh padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge? Penyarikan. Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula kunjuk ndara anu pukulun penyarikan. Iya, Bagong. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi? Persisa. Mula ya rasa lah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulan penyarikan kula tampi andhatosaken jimat paripe. Petro dalem. Eneng apa, Petro? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula mriku mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipunutus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha niku ngeten.
Bapak Semar menika etok-etoke ini ora gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng nggawa gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crito nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kula warga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan, hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok radong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garing penggaling para kawula. Mengkono Petruk, nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae truk le mikir truk ora usah ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha nah, pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Tong riku enten dodol dawet angkringan terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat enten kaya ban montor gedhe banget dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo kuwi sebutane apa? Ha mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dinggo renang, papan dinggo nglangi. Sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kalih para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jeneng kuwi tempat-tempat sing dinggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget. Ning setorane duit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nudeng kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku kok ketuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe ki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggemmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Angger ana kira-kira wong ngelak tak kae dit tuku es teh, tak kon nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya, Truk? Ora. Lah terus wigatine suwanana ning kayewangan. Lah, supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketingal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku. Mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi? Taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung le ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi? Tumuli piyambakipun emut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta.
Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak iki mayang ora tek apike gamlane wesi wae. Kok wong mayang lho karo anape kok gamlane ndadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jiane dan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh ya. Ngawur Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lukananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut, ning gamelan Lukananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuhi dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun nggih menika gamelan Lukananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Wang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun, dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Wang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken nggih menika gamelan Lukananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ya apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwale kok. Ayo rapas kok ya. DP kok pede. Niko, mboten ketang sekedhik. Mengkeh pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Biaran ngecoro ngendi wi ora bakal diweneh diparingi ngambil nek 7 taun sawise pentas ora. Ngoten mawon Mbok Kulon. Kalih welinge bapak nek Wang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lukananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke piranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lukananta. Kalih nyoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lukananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Rodo. Menapi? Kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pamapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika kadang paduka werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mesinipun Adi Prabu Bathara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lukananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Mana tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasihipun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindake gamelan Lukananta menika dipun totaken para Jawata. Endra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lukananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar. Dalah Semar ngamuk teng kayangan Wirataya. Sapa sing ngarepani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah mbebayani. Leres Bukulun kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ta kok. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme.
kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho gong nggon bokong ki kok kaya linu-linu tak demek nggon bokong ki metu matut ngono pas banget terus langsung raiku biru kowe ora nilai to ora kowe iki jan setan kok kowe iki sedulur ning mungsa ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari karena aku teknik tak golek duit ya wooo edian ora pancen aku edan aku ngaten gagang iki nah yang ngantos Semar menika mangke murka halo cobi sinten niki badhe wantun ngaran Semar nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah mangke rumiyin titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sewantah mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba rampe ning kayuwangan tontonan ning kayuwangan tentu kemawon kula mboten maringaken lah nuwun sewu lho menawi padha paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tu mulih minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung. Nek nganti anake Semar loro niki midanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta bari kaboyong wonten ing Karang Kajempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ha? Ora taya kowe. Petruk niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu ha sapa sing arep wani karo Bagong? Lah dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora ora lho. Inggih Kakang Trodo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap tekesipun menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap rada ora melu-melu ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adipun Renggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngampil gamelan Lokananta di Kakang Trodo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti ki mau mesti wae Petruk wis midanget nggih gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kaswargan oh nggih gamelan Lokananta kuwi wujute uba rampe ning kaswargan uba rampe ning kayiwangan ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lokananta nyuwun mampunten Bul ing nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tekesi bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah semantah. Oh ngaten. Iya, dados. Kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Ibon bareng akan nolong boten. Pono kawan Petro, ulun ora menayuk jani, ulun ora maring ake. Boten maring akan? Ora Petro. Angge sampun boten nopo-nopo. Gong, piye iki? Piye, sukses ora? DP desa iki apa angko? DP, DP. Peda, PD ora. Di DP saiki apa angko? Anek wis siap DP nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, Nun. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ning Karang Kadempel, Bagong. Keterangane pokoknya intinya gamelan Lokananta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Ning nganti kula lapor bapak,
ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajeng kali bapak kula. Ora wedi, Bagong. Nek ngonten timbangane kula bali, ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten mengentokaken maringaken gamelan loka nanta kula bayang wonten ing alam donya ora ujar ora kaul noyah nayo baskara titi mangsa Bagong mboten ajeng wangsul nadyan Bagong dikon wangsul kula ora arep gelem nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng ngriki kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wedian ta iki. Lah, perkencang waru dayang. Lah, cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandake nek aku ban kuning karate nyepelekke ora kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat mongko sing nyilih Bapak Semar ora ana kuwi pukulan Bagong ulun dewa kita ora basa wis ora peduli tak basanana nek mung ngargahe mangkle Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning kawah candra dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah candra dimuka, Gong. Lah candra dimuka ngopo? Neraka. Wet. Tenane lho, tenan. Kuwi papan diku godhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku kulina cedak geni gedhe. Wong aku kulina ngobong boto. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru iki nek ora tumindak sing apik ming disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan lokono itu tak kondurke ning kayangan Wutuh. Sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wuto, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Loka Dream. Amo Loka Dream kok tok pamer-pamerke. Kowe lah piye kempule wae nek dituthuk iso kaya wong getah. He. He. Piye ora gleleng. Nang kempul dituthuk iso mubeng gayor. Kowe iki ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamampan ento mboten. Nek mboten entuk, kula ora wedi lho. Kula nek meng ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun, paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Lah, Di, aku atur nyengat lho, Di. Bagong sampun ngandhes mengaten menika mbok sampun ngantos pendhere menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger mung diamuk Bagong rak saru dipun pirsani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balen ana pisan, Gas. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya tru, mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kuwi kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang mboten pukulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itungi telung kedheping paningan. Nek pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyos sing pangandika paduka wong adik pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra.
Bathara Indra, kula wonten dawuh kulun. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep Tru, tutupi Tru, tutupi. Eh, pangkat tutupi, Indra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang filme. Aja nganti metu Tru. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka kula yen kita ora enggal mangsul kelawan Bagong. Bathara Indra, nur iki ngestaken dawuh kulun. Ulun Bathara Indra. Welo Widyandra. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anae Bathara Guru ki pira? Okeh, Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya hafal. Aku dene hafal kowe anae Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora hafal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa ki piye iki? Ngarjo tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya wis ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Oh Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalon panjenengan ing Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning ngarang kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalau panjenengan lho. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokno ning kawah candra di muka. Oke, oke dikira aku wedi wong karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi. Aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Wah, lah cah pinter lah ya, cah cerdas e. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani neng kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Hm? Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasanya siji mungso, siji sampean mungso loro wae wani. Kendel wae. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya mau dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean, terus saniki sampean ngelike karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulya wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo Adi Prams Bathara Guru supaya maring aku ngambil, ya kuwi gamelan lukono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora? Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae duwe. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Kaya widodari iki werna-werna. Kaya mburi kae. Widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane body iki biola. Ae body kok kaya buk. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Engko ngopo kaya ana widodari? Ah ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Ah dume dadi pengarep terus kudu ayu ra.
Bagong aja kaya ngono. Mbanan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan loka nonton. Nek ora diparengake, tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mbanan. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane Titah. Dadi nek omong-omongna Titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo Titah wau. Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo Titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora sah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning Gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane, mergo dewa sing ora adil karo Titah. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Ukananta ora entuk disuwun ngambil karo Titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi Titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean lair ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka Kuningane ndok. Padha kalih kula. Lha niki ya dumadi saka Kuningan, ora dados. Kuningane Semar. Ya jijiki saiki ora. Wong ayak teng cerdum sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Mergo nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya dok gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagering Gunung Pagering Jagat sisih kulon karo Gunung Pagering Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prungkalan niku. Nek arep nggo uruk mang bedhel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresno karo sedulur. Sampeyan ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Modipati, ajar we. Macem-macem. Aku rong tutuk le koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Modipati. Aduh, Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok njabut untumu modar. Ompong kabeh. Heh, ya ngati-ati lho ya Modipati, ngati-ati. Heh, sembrono tenan. Kau tekan semono, kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Es anu Manik Maya, Catur Bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sak pitake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora.
Neng kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong iki rawani gawe Kisra kayangan. Tak enteni telung kedeping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta, aku ngising sanggon-gon. Tobat-tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho, Pak, kula ing ngajripun kaliyan Bagong menika. Wong ndugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ing kemapan wonten ing Janaluka. Lah ya kuwi. Ah, lah di guru menika ya dipun suwun padhos maringaken gamelan Lokananta iki ora kersa iki lho malah. Heh, tumrap kula ingkang nyumet dateng kamontran ing kayawangan datosaken geger menika paduka dipunawasi Bathara Guru piyambak. Kakang Rodo, menapi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu garap. Ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah. Kula ingkang nanggel. Ah nggih, ngira ingaten kula semanggaken. Yama Dipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar kelawan apa ing katindake dening Kakang Ismaya. Bagong nglawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahna lan panjenengan ulun-ulun dhewe ingkang bakal nyemplung akon ing kawah candra dimuka. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Nurto, menapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan bukulun. Budhal ingkang padha sebeng sun kundur ngedaton. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian Petruk Kanthong Bolong. Kukulun sang Hyang Bathara Indra. Kowe titah ingkang nyulawetha wani nantang karo Bathara Dewa. Wani gawe geger kayangan Suralaya. Apa wis serep nyawamu? Nyuwun pangapunten. Tinimbangane kula wangsul didukani kali bapak. Bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Ewa dene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing rumang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke utawa Gong. Dumadine bapak, dumadine Siwa Tejo Mantri, dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput napa sing kula aturake sampun pikulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lokananta. Kula nyuwun pangapunten. Arpa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandemke teng kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Ah mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapan tak bondo tak krincung sikil lebokke ning kawah candra dimuka. Carane sapi mang jagarien mbulun. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan. Thank you.
Kakang Bathara Indra, Yayi Bathara Bramo. Ora usah dadak nganggo petungan. Yen dipetung anake Semar kuwi ya tanpa beda para Jawata. Mula ora aneh yen to kekuatane ngedapi-dapi. Mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung gone ngendarat kelawan Ponokawan Bagong lan Petruk. Tibanono pusaka kadewatan Slendra Bawana. Yayi, yen pancen kaya ngono Kang dadi ngendi atur ing sadhi kelawan Kakang Petruk lan Bagong bakal tak tegani. Tak tibani pusaka ora lumpuh. Petruk lawan Bagong meguru karo anake Semar. Mongso boronga Kakang Bathara Indra. Kaya kena jemparing dadaku kok kekuatanku ilang kabeh ya, Kong. Aku iso omong ini kini ngubahke jentik wae ra iso. Aku ya ae. Asemmu dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ora? Ora nggowo. Mane iso obah? Obah wae aku wis seneng lho jane. Ayo Sambato. Kena daya kekuatan pusaka Kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Sampean sombong, sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awak arep madhep rono ya angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mengkari mata tok sing ketap-ketip. Wah ciloko ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cocok cemplungke kawah Candra di muka. Ora sawet diaru mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati. Awak dhewe nyemplung kawah nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane. Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ha iya. Ayo. Ayo saiki nglawato. Kula mboten sagara nek pancen sampean kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan sampean tiba-tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke kaya ana kekuatan Bathara Indra sak asik kayangan. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyelereke. Lho. Diwaning geni kok cilirek. Mesti kowe kejaba kowe kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong iki pancen omongane yo nganyelake. Sapa kowe, Truk? Bet ketoke ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo Sambato, kowe ora iso nglawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya mau dipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong. Wis kowe ora iso nglawat tak bondo tak mlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk. Pun kula sakniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Seman. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning sak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak. Pak, aku tulungono bapak mesti munggah kayangan ngamuk. Iya ya carane iki. Ha wis sak di pasrah wae iki ora iso piye-piye iki.
wah ciloko tenan iki. Mati tenan awake dhewe, Truk. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu, Truk. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ra ya isih to ra ya dopeni bojomu to. Gareng urip, Petro. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek mu nangis iki wis melang nek bojomu dipek gareng ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah, ya aja. Mati kok ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brama, Yai Bathara Yamadipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo, ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Gong yo dibondo, iyo dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah mati dening aku ayo ngleleng saiki. Ora ngleleng, ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah rangket tanganmu tak krincung sikilmu lebokke paku jaran ya. Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan mong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek aku. Buyer. Ora antute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngerangket Bathara Indra. Kon ngerangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Ah, iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepi wong turun atur guru. Kono kawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki moro gage sumbaro iki oleh-olehane yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis Gong iki idian Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge ing ngatasen ning Bali Martiyo Kunda Manik. Asem aku mampu dhewe terus. Mumet aku. Ora salah e ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplung kok nang kawah candra di muka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplunge teng kawah candra. Cemplunge saiki. Nyaket. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Aku ora wedi lho Bathara Brama, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki ru. Gong. Ora kuat heru kok. Oh, tak. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo. Balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno ora wedi karo sapa-sapa aku. Ha. Oh. Sampeyan ora maringake gamelan Lukananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat. Sumbaro petak aci-aci. Wah, basa Korea bareng.
Apa geng? Basa Korea. Petak ciung-ciung. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni sumbaro petak ciung-ciung ngono kae. Petak ciung-ciung. Ciung bulu cuek-cuek ciung-ciung. Ini dian. Bathara Indra kula wonten maring ngajau. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Terus wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenane iki, Dra. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ora mulih tenane iki aku, Dra. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sopo? Bebek. Waduh. Bojomu bebek, bebek senengmu. Bebek kok, bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungna ning kawah Candra Dimuka niki ngestakaken dawuh. Nanging Pukulun ora usah dadak sira wani tambuh. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku Panakawan Pedha. Jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Plung buk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Ha iki toke kok tetep wuk nek iki. Tetep murab ya tetep etake. Ha kaya ngene, kaya ngene. Ayo rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning kawah Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Ngati aku. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bolah-bali. Asah dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku diketok bolah-bali. Aduh, gegerku disetelika. Ketoke ngapusi nek iki, Dra. Lah kok kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setelika? Aduh. Aduh. Gunaku ditombak dadaku. Aduh. Aduh, gunaku ditombak bola-bali. Ditomban, dudut meneh ditomban. Nganti raja-raja, Dek. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya stratapan, Dek. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Dek. Aku iki sukma sing dipolo, sing diajar kok kon meneng piye ora? Mati dening aku. Polo kan Petruk cemplung ning kawah Candra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Truk. Kowe iya ngopo? Bakale ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok le mung ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni mah. Modar ora mati dening aku. Kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindole mabuk. Ayo sambato bapa ngakoso ibu mertiwu. Kowe bakal tekaning pati cemlungke kawah. Sik.
cemplung ke mau, Brahma. Petra wis kebacut tak cemplung ke. Aku rasa tak cemplung ke. Aku tak nyemplung dhewe. Nyemplung kok. Tulung kula terus karoku. Kok dadak nyoso nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wis jalo pamit. Truk tak tututi truk. Mubal Genining Condro dimuka cinemplungan kelara Petruk lan kelara Bagong. Eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedusan nadyan keladuk wani kurang geduga. Gejol kumarucul parandina damel suka sangganing pura ingkang sami wunina. Dadya kanugrahan tumraping kelara Petruk miwahi kelara Bagong. Tanggap Sang Hyang Jatimurti. Wis ngawuningane kelara Petruk lan kelara Bagong manjing telenging Condro dimuka. Mulat Sang Hyang Asih Pranaya Sang Hyang Bathara Wenang Sigra Niyup saking Dirgantara Manjing Kawas Candra Dimuka. Dhewe kok ora iso ngrasake panas ta iki, Gong. Padahal ki wontenen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeko. Wah, gini kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantro. Hmm. Kan ana wong dikethok ilate bola-bali kethok. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah gathuk meneh. Palu pecah gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong matane dicubles paku sok ae to. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo e kok aduh? Aku kulina e. Aku iki karepmu kowe. Asem e bojomu barang tak injen e. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk. Heeh. Kae ana sing di Selamat wetenge. Mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi. Dipangan kuwi wetenge disumeti ya ngono kae. Wedan. Oh, kae ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaweane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya aku. Berarti pasiksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos ta, kowe sok nginjeni, ya. Sok goroh lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi. Nek ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakakan. Diobong murup guyu cekakakan. Kae saking dosane ora iso dingapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae ora ngrasake lara kae kaya ngono kae, mergo saking jahate. Ketoke kowe, prek. Duapure ora, aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketok ya ono. Gong, iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamblang mencret. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e?
Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dia cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Lah uwek-uwek lambemu lho. Lah kok karo geni kok kendele ra jamak-jamak iki ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso cerita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi kambah kakung e awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD pintar. Ngapa ya, Tre? Jengkel karo aku. Kowe meneng, rasa cerewet, aku tak matur. Oke. Okay. Wong gring nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Yeah. Radong meneng ndak engko adik kualat. Ya. Yeah. Bekti kula bungulun. Iya, yeah, iya. Yeah. Petruk ndak tompo. Pengestu lon tanpa nono. Dadi wira swara apel. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae terus. Nyen bermersu. Ana wae lunga ana kok cedhak sing diketok ilateke. Gah. Ngono ilatku malah diketok. Ha kowe iki cerewet kok nang ngene. Meneng ae to. Bekti kula bungulun. Iya yo. Wah, iya iya. Petro dalem bungulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Heeh. Wis meneng, meneng. Heeh. Ulun sak Pejagung kelawan jeneng kita, Nedyon Mitulungi kelawan jeneng kita, Petro. Kula? Iya, Petro. Mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak angkara Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang, dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe, kuwi keliru. Nggih, kula. Mula ulun ingkang bakal maring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah candra dimuka, kita ulun kanthi ana ing ngundharandir bawana Petro. Sakmenika? Iya, Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing kanthong bolong yen ora apa-apa. Eling ana satriya Wiratama. Oh. Kebat kita tut untat kan laku jantra ulun munggah ana ing ngundharandir bawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lukananta. Nah ing ngaten kepareng ulun kula ratu nderek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur, bajigur. Petro ini ora sadar ya. Petro ini hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si. Sama mau cah SD mau. Petro ayo neng kantor kepala sekolah. Monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku neng kene. Weh lah penyakit. Wis, piye iki aku nang kawah candra dimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gom, yo. Mangkat. He, kae uteke ra dinggo ya jare. Koming yo mangkat.
Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku kira iso mabur ya, Nyok. Ulun piye, Truk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung batuk barang? Guys, dinaik kekuatan mabur cah goblok. Wah, timblis kok kene modar ora. Yo. Nanti. Kalasan. Ngundar-andir bawana. Melu ya, Tru? Mabur. Kaya ngenteni Sileming Palawa gabus kumambanging Sila Kresna. Anakmu anakku Petruk karo adimu Bagong tak kongkon ning kayangan kok ora mulih-mulih. Apike dislameti wae Pak dianggep mati. Kowe iki dulur tua kok omonganmu ora kepenak. Karo kakangne kok karo adine kok kaya ngono. Lha ora witekno nek diutus ora sowan ora sowan-sowan mrene. Mongko ya mingkon nyilih gamelan Rukana ta. Ora jane bapak iki arep ngopo ta? Aku arep ngresmekke papan wisata sing mapan ana ing Karang Kadempel. Ya kuwi Karang Kadempel Edo Park. Ingkang wis dadi sarta. Iki arep tak bangun saya apik saya becik. Wah, luwe prayoga kuwi, Pak. Mula arep ngruwat aku ben supaya slamet. Kowe kowe engko tak dapuk. Nala gareng kowe gender. Wah, nggih. Arep poming ne nono ne nono lulule. Nek ora kowe sing gender ora apik. Mengko nek Petruk wis gawa gamelan tekan kene Petruk ben ngendang. Wah, Petruk ini pancen fake ngendang kok kaya. Tak. Mengko Bagong ben ndolopi. Bagong ki ra iso nabuh apa-apa. Ben dadi dolop mengaku kene ora didolopi ora gayeng. Oh nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nala Garing. Pancen iki sejatine ora kok goro-goro. Ning kanggo nyambung laku. Mula nyuwun pangapura nek aku ora ngaturke tetembangan, ora ngaturke lelagon. Ning pancen tak nggo nyambung cerita mau ngarep. Nek ora Semar tangeh lamun iso nglakon. Nggih, Pak, pancen bapak niku ngolak-alik lakon iki pancen ya pinter. Ya wis pokoke betahe disuwuni karo sing Mengku Gati supaya Semar mbangun Sindhu Kusuma Edupar. Monggo iki golek ning buku apa wae ora ana, nek ora digawe dhewe pancen ya ora iso. Pancen sak jatosipun sak menika Ringgit Purwa menika dah saged nuruti dhateng menapa kemawanipun para penonton lan kemawanipun para masyarakat. Wonten ingkang ngersakaken lampahan ingkang pakem, wonten ingkang boten pakem niku ya kudu diaturake kanthi lega-legawaning penggalih. Bener. Perfect. Apa sing tak omong iki perfect. Perfect iki apa ya, Pak? Perfect iki metetet. Wah, edan ora. Ora dong. Perfect kok metetet. Wis kaya ngono kuwi sak ngertiku wis ngono kuwi. Mula Kang Sangka kuwi Bagong, anu Garing. Luar ataya kowe.
aku ki lam-lamen Bagong kok ora sowan-sowan ki dadi nyebut gareng kowe kleru Bagong. Kok ngene ki rasane wong tuwa nek kangen karo anak. Wo nggih. Bapak ora kangen kalih kula. Kowe ki ya tak kangen ini gandeng rupamu elek aku. Ora tau kangen karo kowe. Wedian bapak ki manyen. Omongane sok nyelekit ning nek ora nyelekit kok udu semar. Mbok ya mesem merengut beda apa apik guyu sesem beda apa kataku tetep ing janji aja lemong aja tak satu kok nanging aku bakal sing tak janji sak dolito emel emel iki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani kakang Togok iya mar aku sing tekan karang kadempel karo mbilung adek aku sing tekan karang kadempel. Gareng aja pisan-pisan wani karo mbilung kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Oh, pecicilan ora ning omahe wong kok jingklak dibupak sisan ora. Sabar lurung, anake Semar iki karo awake dhewe ora ana sing seneng, mesti ngerampok, mesti njaluk. Nenek sak gedhagan iki aku tok jaluk ora duwe reng. Sebabe apa wae? Aku suwi 200 sabrang wis ora ditampa. Mula aku iki karo mbilung iki dalam rangka. Waduh kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur ati kangen karo adiku lanang. Mergo bapakmu kuwi ra adiku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur wae. Ya sa ora-orane nek kowe ngaku adik karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa-apa, apa teh. Lombok tok plotot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku kuwi tikus mburi iki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Ini manusia ini. Omongane kok ini manusia, manusia ora sabar. Omongane anake Semar iki kabeh kaya ngono kae, ora usah dadak digagas. Ora iki kok. Anakmu sik. Siapa itu? Kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang? Wah, yo ngrungokke wong kono-kono. Si Petruk karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus.
Sejatine aku kira duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Po kae nggonamu po? Iya. Oh ya syukur mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaoke ne ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggarengarati, kanggo nggarengar penggali kawula masyarakat sak Karang Kadempel ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Wah, isih kurang ora wiyagane, Mir. Isih kurang akeh. Nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku kuwi baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning yo tak melu andil nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa. Ning iki aku rak duwe penjangka to. Penjangkamu apa? Gandeng aku ki ra gablek. Ya kuwi ubo rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho. Ngopo? Sowan adimu Manikmaya. Lah terus wigatine? Nyilih ngambil gamelan Lukananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Kakang Tejo Mantri. Semareka den Prayetna samuriris eka balik ong titiyoni gondoyoni risonyo purnomo sasi gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang bimo sekti ing mar piye Kang Togok ora ya ora pangling karo watake Manikmaya. Anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak mergo digawe karo Manikmaya. Lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong iku mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manikmaya. Mergo Manikmaya kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara Budi Candala. Ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah. Kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu. Ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesa njombaya nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manikmaya. Sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan. Lah kok dadi leres ngendikane Pak De Torong menika. Sabar. Ngunekke Pak Dene kok Torong. Nek nganti Petruk kali Bagong teng kayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwe-luwe. Nek nganti disirnak yare Bathara Guru lho, Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan? Sinten sing ajeng cilaka? Lah kok dadi gumregah pikirku. Nala gareng kowe tunggu Karang Kadempel. Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo Bilung Reksanen. Aku tak nanjehke karo Manikmaya anak-anak sendiri. Thank you.
Ada ngurung, Pak De? Ya urung. Ya, orang jeneng uwi Abdi Ratu Sabrang kok, oh, madang kok urung, ya ini kok nganti urung madang. Adi Mbulung madang urung? Belum. Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Weh, padake wong tipis. Eh, segane cedhing. Lawi lemari. Kena paranono. Cai duan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cedhing lawi lemari. Nek tedas kletaken. Setan ya ora. Karo Pakdene kok kaya ngono. Ya ora, ora Pakde, aku sayang karo kowe kok Pakde. Wah, sake mendosol. Undangan. Undangan kok biru. Kuwi ana sing ngabang barang kuwi. Nek kene 100-100 Pakde. Lho ora tenan tok. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang kadempel e padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotot piye? Apa? Gotot. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa kok kan gurung tak dereke, Pak. Di gratis, gratis. Aku ki anak sing abekti karo wong tua kok tak dereke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancaku. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembro. Ora kok tenanan. Tak sugoto sak senenge Pakde ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo, tak rasa kuwatir mengko tak anu kancani rek. Heeh, yo. Oh, Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng Petro wonten dawuh Bukulun. Ojo kaget ulun ingkang mitulung iki lawan jeneng kita duk nalika kita manjing ana ing kawah candra dimuka. Nggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kan Bukulun Sang Hyang Bathara Wenang, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bukulun. Mboyo ora dadi ngopo Petro. Bagong dalem ulun ingkang mitulung iki lawan jeneng kita saka kawah candra dimuka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bukulun. Dene paduka Iwang Adi Bukulun Sang Hyang Bathara Wenang sampun ngentasaken kula saking pasiksan kawah candra dimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun. Mboya dadi ngopo? Mboya ya, Dre. Ora. Hah? Ora, ora dadi ngopo, dadi mboya dadi ngopo? Wah. Basa dewane angel. Ha iya. Bukulun, ulun, kita, mboya, punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Ak tonyo munter ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to. Oh iki apa-apa tak rungokke kok omongke. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mbuya dadi ngopo, mbuya dadi punapi. Ngono. Nggo nggih. Bagong, dalem punapi. Lho. Bukulun, heeh, Bukulun karang kuwolak-walik. Anane kita lawan Petro ulun tulungi. Sarta ulun papanake ana ing ngundarandir bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Kula terus ardina iwine. Kuwi ditandur nang dasmu kuwi, Pak. Truk iki kayangan cangkeme sing ambil lho, Truk. Ah, soal e kowe iki ngeyel, goblok tur ngeyel ora. Asik. Ya ora, asik ngopo? Kok ngerti-ngerti njur asik kuwi. Para widodari pikantuk bakmi. Ah iya. Ora masalah, berarti gledekan mburi mau, Truk. Heeh. Grung-grung, grung-grung, grung-grung. Ngerti-ngerti metu, pecungul. Piring. Bagong, dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan ngundarandir bawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuto? Ampun. Punapi? Bukulun. Bukulun. Kula namung mboten sengaja, Bukulun. Iya, Bagong Petro, wonten dawuh Bukulun. Ulun jarwani.
Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Plotrae katok. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kula warga ta. Angetran aku ora paham nangkap kata-katane pukulan sang yang Bathara Weneng. Mergo ulun darbi Wahyu. Oh. Wahyu pukulan? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Oh. Satpol PP truk. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng Kitra Panakawan Petruk mergo ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Oh, ngrungokke rawe. Aku jalukke Wahyu to, Bagong. Yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening Titai. Ya kuwi Wahyu Nelongso Utama. Niku kekuatane menapa, Lur? Yen kita nampa Wahyu Nelongso Utama, selam sakjroning sak suwining urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken. Mane entuk Wahyu Nelongso Utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petro, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Sananipun wong nyatanipun kula menika kawon kaliyan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel amun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kali Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong Sejati iki Panakawan Petro. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lirik kencang ing risang mawe gandrung. Menawi tulah mengaten kula namung kantun derek pukulun monggo latri maringaken moro gage tampanono Panakawan Petro. Manjing ana nganggo kita Panakawan. Weruh ora, Gong? Weruh. Kaya lampu klip-klip-klip-klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, iya siki. Wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar, lho, ora ngleleng. Entuk Wahyu Pamong Sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe, Truk. Iya. Lah terus kula le ajeng. Sik, Truk. Iki gledhekane liwatne. Heeh. Kok wirawit iki bakul apa ya? Ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megengo napas uluning bakal nyebdo lawan jeneng kita Panakawan sak karone. Wujudipun menapa, Bulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun Panakawan Petruk. Gunjang ganjeng langit kelap-lapatun. Lirkin sanging risang mawe gandrung. Sigra megeng napas Panakawan kekalih. Tanggaping gati sang iwang asih prana. Iling-iling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding Lurah Petruk, semono Lurah Bagong. Satru yang madu koro miwah, satru yang jodi pati. Dan dia kaget kadro kasan itu apa itu kantong bolong bau. Gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging
Klerkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik ing kita wis salin wujud ponokawan kula wujud menapa wulun Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh Dok delokna aku Dok. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara apik-apik kok minggo walikan Bagong. Diamput kae ngene. Ponokawan, wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Ane kleru. Sudu. Ya, ya. Arjuna wonten maring adawu pukulun. Yen Petruk memper mergo suarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring adawu. Raharja sak prapta kita tansah pinaringaning kawidadan. Niring sambi kula kemaren kula ngaturaken sembah. Semua kemeng pabekti kula kunjuk pulun. Wah, durung. Ngampet tambegan kit mau. Werkudara. Kok kaya trek ngeremak juk. Werkudara. Aku nyebutnya piye, Dok? Kakek Wenang. Kakek nenek, Kakek Wenang. Kakek Wenang. Ora jawu-wowo. Wah, iso njeblok wetenge, Dok. Dampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Padha rarjo sak prapta kita Werkudara. Dan sapi nayungani kawih dan diri ik sapi kulu. Wah kakek, nenek di mana? Wah sembrono kong. Wah sudet. Iya iya, ngarep nyudet wae ini. Kita ulun nutus mekaten bukulun. Mekaten. Ora mekaten. Werkudara iki ora basa. Iya lali. Mbok kongkon menyangeti. Kakek kuwenang. Budalo. Budal numpak om. Sit ngene wae, Gong. Piye? Kowe ora usah omongan, aku sing omongan aku ndak ketara. Wes. Role. Aku arep pengen dadi artis kok. Ora entuk omong. Ya ning omong ning sithik-sithik wae. Ha iki nek kowe omong konangan kayangan walah merkoso. Budhalo marang kayangan Suralaya. Wah. Jelampur, jelamprong. Jelampung. Jelamprong kok jelampung, jelampung. Jelampur. Jelamprong. Jelamprong. Wonten dawuh Kakang Mas. Didhawuhi budal nang Surabaya, Suralaya. Suralaya. Ayo bodho budal saiki. Kakek Wenang. Aku njaluk pamit. Nggo momiti lambutmu iki wae. Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Apike kowe wae terus sing ngomong aku ora kleru terus. Nah itulah mekaten mukulun kula nyuwun pamit surtiti ngati-ati duga-duga digawa kebat kita budhalo kapokno Bathara Guru nok-non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna.
tenanangan. Kowe arep ngopo kowe? Wis ayo gek menyang kok dadak suwuk barang iki. Gawu gong ora. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu. Mergo pegaweanku iki ora baeng-baeng. Aku arep karo Pulun Sang Hyang Bathara Guru, kakek wedang. Iya, Pulun Pangestu niki kita ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Iya, werkudara. Njaluk pamit. Wah, tak matang aji bantuk putus. Brahma kumber. Jaluk pamit kakek berat. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik eling suarane sing gede. Iya. Aja nganti malik cilik mengko ndak kunangan. Iya, aku nek malik cilik. Nek wis rampung-rampungan. Biasane balik cilik. Aku njaluk pamit. Sing teko. Oh, Mas Tunomo sidam sekaring bawon langgeng Kakang Ismaya. Ya. Wonten menapa Kakang dene cengandika Kakang Ismaya rawuh wonten ing kayiwangan? Nanjihke karo anak-anakku sakarone. Atmajanipun Kakang Semar. Ya. Sinten Kakang? Lah kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku? Petro karo Bagong sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta. Gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus supaya nyilih gamelan Lokananta, lah kok dadi anakku sakarone ora bali iki do nendi? Anakku sakarone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismaya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kalian Bagong panci sowan wonten ing kayiwangan. Nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nanging trekahipun Petruk kalian Bagong ing nilar tata krami, wekasan kula yumutaken boten gego tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun. Boten tarimah menawi Petruk kalian Bagong tumindak boten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing kayiwangan. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyuraosaken sarta munjo atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Klepatanipun Petruk kalian Bagong menika sampun boten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kalian Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Weh, lah kok iso piye kuwi? Bagong kowe lah kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa kok aku kelangan karo anakku sak karone Petro Bagong. Matimu ora mati sia le.
Kowe mbelani karo wong tuamu. Ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban. Nggonmu mung kepengin nyuwun ngampil gamelan luka nonton. Kowe nendi le anakku Petruk karo bapak? Nomo sidam sekaring bawono langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggan mekaten mulun kula inggih wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya ulun tampa pangestu ulun tampanono Janaka kula pun dinggo jimat paripe dayanono ing kasantosan werku dara padha Arjo sak prapta kita. Werku Dara padha Arjo sak prapta kita. Guru. Aturake basaku katul. Iya ya, werku dolo ulun tampa. Pangestu ulun tampanono. Tak gegem. Tak gegem tak unyet to. Apa to wigatine jeneng kita sowan ngabiyantara pun. Tembang ngerawat-rawat binetombok bakul sinambi woro. Kakang Semar badhe gadah damel. Inggih menika ngresmekaken papan ing mapan wonten ing Karang Kadempel. Papan panging garing-garing penggali poro kawulo. Tumuli utusan kalian atmat janipun Kakang Semar. Inggih menika pono kawan kulo Petruk kalian Bagong. Nanging nggo sepriki Petruk kalian Bagong boten wangsul dhateng Karang Kadempel Pukulun menawi dipun keparengaken ingkang wayah pun Arjuna cemadung dawuh. Panakawan Petruk kalian Bagong sakmangke mapan wonten ing pundi? Yo. Bathara Guru kakekku. Mula kakek wangsulana pitakonku. Petruk karo Bagong iki. Wah. Lepajan Bathara Guru iso mereka keterangan lewat surat keterangan jadi tanda tanda karo Pak Duku. Aku rasa pagi Arjuna ngunten maring hadap kita ulun Jarwani. Jarwani adine Jarwanto. Nyuwun pangapunten Pukul. Mbok menawi Kakang Mas Werku Dara menika medal repat kepanasan kenging walating kadewatan. Ngendikanipun boten kados adat sabenipun. Ya kaya ngono kuwi wong kang ora duwe tata krama mesti bakal kena walating kayiwangan. Wah. Aja atun bisa. Apa kuwi jenenge? Opo aja atun bisa nyucuk. Ngucap kang ngucap dadar aku liwat rebakan marsal kawula dadu bayo kita omong apa wah Bathara Guru kok pupine kudu prisake ora kru omongane teh apa cepet
Arjuna, ngulonan maring adab. Aku tak guneman kelawan jeneng kita, bay. Rumongso radong lamun guneman kelawan siwar kudoro. Parembat duko pukulun. Kita ulun jarwani. Lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan neng kawah Candra Dimuka mergo ulun ingkang paring paukuman ulun cemplungaken neng kawah Candra Dimuka. Kakang Mas sabar, Kakang Mas. Kakang Mas sabar, Kakang Mas. Kakang Mas sabar. Sabar kula atur sabar. Kula atur nyiram mawi tirtaning kesabaran. Wah. Urang ora babar pisan. Yeto Petruk karo Bagong dicemplukke nek kula pernah. Kawah Candra Dimuka. Koko arepe dhewe. Kakang Mas kula atur sabar. Pukulun mboten nginten. Menawi paduka mentala dhateng Petruk kalian Bagong. Ing mekaten kula mboten narimakaken. Menawi paduka pukulun mboten paring panggesangan kalian Petruk kalian Bagong sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Kelilan ana kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku ya arep ngasur. Ngamuk. Aku ya arep ngasur nek arep kabur nek kayangan. Wah, tau dedudet. Kuku Pancaloka mbudadi rewe Bathara Guru. Werkudara, Janaka, yen kita arep wani kan panjenengan ulun kita malah keluputan ora perdilu. Kakang Mas, kula suwun panjenengan kendel kemawon. Pengendika panjenengan kelenta-kelentu. Kelera-keleru karo kene sapa? Kula aturi kendel kemawon. Wah. Aku nesu. Inggih, kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wagake. Aku sirnakno babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka guntur geni guntur angin sirnakno Janaka lan Werkudara. Mlendhaw. Iya apa iki dewa kok dolanan kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewalo regane katiku. Moro mati dening aku kowe. Janaka lan Werkudara. Kok dadi kita digdaya Janaka Werkudara. Tiang mboten lepat menika mboten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa-apa? Tiang mboten lepat. Waduh, kruku-kruku wong dodol kupat. Saya esuk, saya esuk. Kula ana ing kegumana musik ana ing panik aku kejaba mung tumbuhan ing sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi pukulun boten saged nyernaken dhateng kula paduka ingkang badhe kula damel engser saking Silaka Ndawaru binangun pukulun. Thank you.
Lutira kawang-wang gegono bang sumirat ing metro kowe tak kongkon malah tekaning pati Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah, Petro, ora nyono kowe tak gaweke beskap, tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Wah, Bagong, kowe kok mati kok menganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca? Kancaku meng gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro, ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah kalane. Kakang Semar. Ngopo kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis, kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mesthine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa, dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tunggaling jagat iki mung Gusti ngakarya luka. Monggo kowe iki dadi makhluk ing sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak Allah kowe ora diitung dosa, tetep wae diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora sandak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemblung ana ing kawah Candra di muka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destwa ning watakmu Candala, budimu nesa kowe. Kakang Semar. Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa, Kakang. Ah, wong iki anggere wis nglakoni lagi sadar, kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten, Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng kaenu Petruk karo Bagong mati nang kawah. Ora iso bali meneh. Aku meng arep ngresmekke kowe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok yo nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik iki aja tok gawe angel. Piro boro mbok sokong, danane kurang piro? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik Kakang Semar. Ingkang mboten tarimah mboten amung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe? Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta wah sing tekan kayangan ora ming Ndara Werkudara Ndara Janaka ning Ndara Kresna Ndara Puntadewa Ndara Setyaki Ndara Gyatut Basa Ndara Antarja Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger.
kayangan morak marek mergo saka apa kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil, lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalindraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejarakan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke. Ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep mbalekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lukana to? Karang kademel ki ya gableg gamelan. Nek wilane nggo nutuk diasmu iki nek wilang. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Ayo ora urusan. Hah? Teko loro tenane iki. Aku loro ati. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kalian Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo ndara-ndaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing nyirep. Stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun, Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe gesangaken Petruk kalian Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kang Semar, Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kang Semar, aku tak ndhisik. Mangke riyen. Aku dikon Bali Sembadra. Lenggase. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kale sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi ta niki? Mengko rak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Iyo. Kok dawa men. Wah, pancen ora udo. Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan mbelani Petruk kawan Bagong. Ngeri jemlong aku, kacau ngerim kuang semua. Mangirin, mangirin. Tak. Ngopo kok tertawa. Plong atiku. Marem pikirku.
Lah kok iso ada wujud kaya ngene. Gagang Semar, aku bendaramu. Ah iya. Ndara Werkudara. Kang Semar, aku majikanmu. Ndara Werkudara kok ngendika majikan. Syukur-syukur. Ayo Do Salin, sing dandani kaya ngono sapa? Gagang Semar Salin kepiye? Salin ora saya tak uyuhi. Inggi, ngestoaken dawuhe Kakang Semar. Ndara Werkudara Salin. Wow. Wow, jenggulmu mlocot ora. Gawe Werkudara gleleng ora jamak. Ora, ora tak ajar dhewe-dhewe kowe. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru. Tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Ngundaran Tirbawana diparingi wahyu pamong sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune dodotan. Udah tuh, Dad. Ora nduwe kuku karo udah tuh, Dad ora. Malah jujur tak ketok itu kuning anjing. Tidak beler. Ayo. Juga pure bagong kaya. Nek omong sapi naik dewi rumah saku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjeno gamelan luka nompet punaka nonto. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Kang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka Pukulun. Lah Werkudara. Wah. Kowe menengo ta Mir kowe iki ngisruh marane ora. Menika arep gelarang e. Wong wis wujud Bagong kok isih waweh-waweh ora. Kula Pukulun. Wong mastu nama sidam. Malah ulun rumangsa kewirangan merga saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyernake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing ngilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piala dhateng kula kali Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jenenge niku? Nyaur. Kali debt collector. Utang apa nyaru dipulihkan Kakang Semar, piye? Gamelan Lukananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel Kakang. Nggih, matur nuwun Manikmaya. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitraning asto ing
bendaramu malah rawuh. Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo? Kula ajeng. Mbabar kesenian budaya Jawa. Oh ngono to? Nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawera akeh. Para kawula sing padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem ing garenggar penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Ladal. Wah. Yen ngono pancen bener. Apa sing dikandhake Semar? Wah, Werkudarane kok ora nganggo sing gembleng ya, Gom. Kuwi padha wis tak resmekke, tak takokke pancen ya. Tunggal asta. Wah. Wis. Lumayan. Lah terus saiki piye? Kula mang sekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung nggih kula bangun. Inggih menika Sindu Kusuma edukasi. Oh. Edupak. Nek mboten kula nak mboten nonton sing isa. Lha niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih ming awur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodo nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sak menika ngantos sak terusipun saya kuncara saya sae, saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak.